Wis meh rahina sumubang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring anikara sageter niki nedunganing kunglir wuwusing pinipanca duh ingkang ngukir jiwaraganing Surya Putra keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti ingkang pungkasan duh Kanjeng Ibu kula pun Surya Putra ingkang sowan Kanjeng Ibu. Wong Sigit Basukarna. Ibu pancen boten maiben jejereng ibu boten badhe tegel wantala anapai lampahan putranipun samya dredah minggahing Pancabakah yakta sekedhah mapan jejeking adil satra judatan bancindhe ban siladan marma kaya mengkono karna ayo kongsi luput ing pamira Pak Karna paran papaning nista madya miyang utama dimen manggih rahayu manunggala lan para kadang Pandhawa Karna. Ibu adeg-adeg ing satra menika kedah kula tuwak supados datang singlar saking angger unggering kautaman. Basukarna mboten badhe ngoncati prasetya awit namung sarana mikulaken kalujahanipun diri pribadi. Laku jantraning kodrat dening Sang Maha Dalang tetela mboten badhe lepat Ibu, tetela mboten badhe lepat. Nadyan kedah kula tomboki sarana jiwaraga gitetes sing rah ingkang pungkasan Ibu. Lila legawa tumusing driya kula bebela dumateng para sata Kurawa Ibu. Sampun Ibu. Sembah sungkem kula keparenga pamit angayati laksih kating kadarman Ibu Karna.
Putu Prabu. Kepriye Putu Prabu? Pun eyangku Macelu kepengin ngerti pekabaran ki mau. Poko Prabu nungsung dawuh kadiparan babaring lampah paduka. Kados pundi kok wah kepriye? Poko Kakang Crideng Kersa anu. Nuwun inggih. Eyang miyah para kadang Pandhawa sedaya. Tan kuawi mbendhong mungkaring watahipun Kurawa ingkang saya mberung bebarung sinang. Nadyan para sepuh ugi sami kabandha raosipun awit mapan wonten Ngastina. Jawata catur nenggih Sang Hyang Narada, Kanwa Janaka miwah Parasurama. Sedaya sampun anekseni Ngastina tan kenirin Mbak Aris. Mila Barata yudha kedah linampane ya. Sampun lunas jejibanipun Sang Duta Minulya. Monggo sami asesanti Sura Sudira jayaning Kanangrat Suh Brasta tekaping molah Darmastuti.